Pernah ora sih ngerasa kesel ngelakukan pegawean sing kayak kue bae saben dina ngombai manual, tenagane terkuras, bae nyangkreng, tangane kasar, ora ana sing katon, ora ana sing tepuk tangan, tapi tetep bae dikerjakan saben dina. Iya kan? Ngerti ora sih? Saben inyong jemur klambi, kue pada bae inyong agi nglatih kesabaran. Klambi teles ora bisa langsung garing. Ya mimpi juga kayak kue, guys. Ora bisa langsung dadi. Butuh waktu, butuh panas, butuh proses juga, guys. Kadang inyong ya kesel, tapi nek inyong mandek, klambi ora bakal garing. Nek nyerah nang tengah dalan, kesele inyong bakal sia-sia. Ya mulane tak lanjut alon-alon kelambi dipepet turut siji pada kayak siji langkah dadi nggo rika-rika pada sing rasa uripe kayak kue bae. Ingat guys, kelambi teles bae nek saben dina dijemur bakal garing. Masalah seberat apa bae nek dilakoni saben dina pasti ana jalan keluare. Ora kerasa jebule klambi sing inyong jemur wis meh rampung, guys. Senajan kesel yo tetep kudu semangat. Ngesuk-ngesuk jemur maning, jemur klambi, jemur kancut, jemur mimpi, jemur harapan. Pokoknya semangat ya, nggo awake inyong dhewe karo batir-batir online inyong. Semangat!